سلام علي يا رفيع الشان وتراجيم البت يجيرة العالمين يا وهيل الجود والكرم ajakane kemanto semangat to ditambahi malih pisan kas nggih apa terusan turi putih mas bersemangat mas niki kelihatane dora semangat kok niki nggih ditandur ning kebon agung ana cleret tiba nyemplung mbok kira kembange apa turi putih turi putih
ditandur, ditandur ning kebon aku. Ono celeret tiba nyemplung, mukiro ture pote ditando de kapon aku ana cereti ponyemblong boiro kembange opo ture pote ditando de kapon aku ana cereti ponyemblong boiro kembangé apa kok ira kembangé apa salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin aminillah salatullah salamullah ala toha kulon kali tengah-tengah tanduran pari saiki ngaji sesuk yo ngaji ayo manut para kiai wetan kali kulon kali kulon kali wetan kali kulon kali tengah-tengah tanduran pari saiki soyo ngaji ayo manut para kiai ayo manut para kiai ayo manut para kiai salawat salamullah ala sampun nggih kula sungkan kali gusi nggih nggih niku mawon ingkang saged kula sampaikan sekali lagi kula matur suwun sanget rawuhipun bapak ibu undangan.